Oke bosku, sore iki kegiatane turut sawah. Biasane ning kene iki wong budal kerja diparani dijak ngobrol akhire ora sida kerja. Demen aku ya ngono kuwi, ambi golek kopi. Sapa ngerti mlaku-mlaku ning sawah ketemu bolo arep ngarit, apa arep golek apa? Akhire tak parani ora sida ngarit. Ngono lho sing cocok iki. Oke, saiki arep budal mlaku golek bolo sik. Wah, sapi ini gede lur. Hei, sapi nah. Ngah, ngah. Dewe lur iki. Wis sepurane nek kamerane rada horeg. Lah kae nek bolo ning ngono kae. Tapi ya wis suwi ono kae iki. Kena mbah-mbah iki cocok. Delok sik. Delok sik ning sawah. Berburu bolo ning sawah. Sapa ngerti enek kanca ya sida nongkrong. Kok saja saya sepi ngene to, Lur. Sepi bola. Ngene iki lek rokokan saya ora cocok aja. Bibitmu kurang lho. Lah iya bola bibitku kurang. Piye iki? Sampai itu bibit sakmono ki sembrono ketanduran ya sakmono beane ya. Beh, di enteni apa ning kakek tandur? Wong nyare sak dedek hutan iki. Ya isih ning sikone lurung cukup kowe. Ya tak kon loro-loro ke wiwir. Beh, kok ngene to, Bos? Ya sik lek ngono. Berat iki. Bibitnya kurang. Mlaku-mlaku terus sawah sik. Ora nemu bola. Kae kaya bolone. Kae. Kae. Bolone kae. Kae. Jajal ya, Lur. Tak ampirane sik. Wah. Iki pokoke panggah cocok ngono kae lho. Iki. Nah. Ae. Golek bola sik. Keleler. Kayake aku curiga. Sik sabar tak. Oke lho. Ket curiga kowe ketok engko lek tak ampiri ya ndang tik leren. Bokonge nang didekakne. Apa yo ngono lho? Parane ben ora sida kerja ritek. Oke, gas. Yo. Jalan nih kayak gini kilo, kilo bos, iki, es cocok guys, iki, ini gila, ini kira-kira lah, rada luweran ngerokok sak, kebulan apa ya iso, lah tapi kira-kira ngeses apa ora? Yo iki enak. Ini ke lho. Kayak ngene iki lho bosku. Pokoke Papua iki. Ngomongi Kak. Santai Mbak Des, ora tak syuting. Wis tenang ae iki khusus wong lanang-lanang. Enek sing ora gelem di-syuting lho mbakne. Kayak ngene iki lho. Wis ta. Ayo deh, gelaran sik are. Sik. Kayak ngene lho. Kuwi lombok cocok. Nih.
Lombake barang wis kaya geger. Saya lemu-lemu. Sing ning ujung kono kae makan sapi. Oh, kae neh. Ketoke tiga anggur sida kerja sing ning kono Kayak ngene lur. Kalau basku kaya ngono kae. Lombake wis gemelo. Ae lancarane wis mulai dipasang. Wis to. Pokoke lek arep sugih iki ora kurang dalan. Apa ae sing dincepne panggah dadine apik. Wih, parine sing wis padha tandur. Nah, ning ngono wih. Kase ning ujung kono kae makan sapi. Peh, kok nggih watu barang to, Pakde? Atos. Ya, cocok bae terus-terusna. Ora apa-apa, atos ritek. Engko lek wis mlebu sak panggah empuk. Anu lur, rada angel iki sajake ulet. Ulet pianget. Kaya jawane ngene kewetat-ketat ngono kae lho. Beh, lha kuwi parine Om Teguh kok wis wijo kaya ngono. Nah iya. Halo Pak Mut. Berat. Kuwi pertomatane barang wis mulai kaya geger kaya ngono kuwi, ijo-ijo. Rada ulet lur bakne. Ayo ngene iki lho. Suasana ning Papua. Isine ya persawahan. Ambi banyu kali, banyu mili. Weh. Jadi cuci barang pokoknya jos wae. Wong njur to pagi sing wine seneng to. Ini apa? Ya pari. Kurang. Letek kopi kurangnya akeh banget. Lah makane ku manggonku mbok kak kiwit jerene nggonmu kok bibite kurang. Lah apa ditandur arang aku yang anu kerep aku yang ngono. Dan iki ono ya neng. Iya no. Kulon. Aku menggawa 30. Ini tas noleh ini. 30 Potong. wis anu. Oh, rong tidak. Aku sore-sore delok areal persapinan. Dalane sementara yang ngene iki sapa ngerti enek bantuan kok ngendi ngono sing sajake sukarela. Monggo. Kaya ngene iki. Beh. Lah iki dalan montor apa dalan banyu lek kaya ngene iki? Beh. Lah iki wis antara dalan banyu, dalan montor, apa sawah, apa kalen wis. Berat lek kaya ngene iki. Pak mau tas makan sapi? Nggih, Kang. Peh. Sapine barang ya lemu ginuk-ginuk kaya ngono kae. Sampai ireng Kang kulite. Peh sampai ireng kulite jarene iki kaya ngene. 1, 2, 3, 4. Peh. Sidane nemune bola ning kene. Bos. 5. Peh, seneng kono rada ulet. 5. 5. Iya. Ya 20 berarti kuwi, Pak. 6 karo nang teng. Sikile. Beh, 6 ambis ning teng ya, Pak. Si janin. Janin jarene. Aku tak ndelok sapi ya. Kaya ngene iki. Oh, Pak kuwi. Jagung. Timun.
Ngene iki timun sak-sakune wis metu duwite. Papua iki diomongi panggah enak alune. Anu apa nurune darah tinggi. Nurune darah tinggi ngono jare. Sama sak-sakune wis dikit-dikit panggah dadi duit. Ngono ae. Ki ruwah gara-gara wi jenenge noken wi. Nah, Samsu direne kaya ngono wi macane barang wis ora jelas akan delok sapi. Peh, dalane bos. Kaya ngene iki ora apa-apa tapi. Beh, memang. Pokoknya Papua iki kaya ngene, ngingu sapi bareng ora mek sitok setugil bareng ora. 20 kaya ngono iki. Sungune bae. Iki sing dekem 8 ning kidul rene iki seneng etan kaya ngono. Beh. Iki barang ini tletonge sudah dipupuk. Nan kaya ngene iki. Kuwi. Iki areal perjagungan kaya ngene. Katon asri pokoke. Kae ning pegunungane kaya ngene iki lho. Anu bas aja iki aku arep melu tosa iki. Arep munggah ning kene dadi meneh mlaku kaya ngono kae. Priya cocok ya Pak Mut ya. Jembrek sik, Bos. Aku tak munggah tosa. Ayo. Yang ngene iki lho, Bos. Lek munggah tosa iki, Bos. Saiki ngono kuwi kaki. Ngono kuwi, ya setare kaki beh kok ya angel men to, Pak. Rodokan. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Dene prakone aki ngene iki. Engko kan ning video-video no kae sing selah ora bener. Weh, aku wis wedi wae iki. Yang ngene iki. Oke. Cocok iki Pak Tosa, Bos. Yang ngene iki lho. Dan horeg wae. Kalingan zaman cilik mbiyen, lek zaman cilik mbiyen kan numpak circle ngono bae yo. Meneh ra ukur pokoke. Weh, enak numpak Tosa, Pak, mbane. Cocok ae pokoke lek kaya ngene iki. Enak tenan. Hehehe. Wah. Oke. Kiri. Oke. Sik, Pak, aku tak medhon aja kok gas lho ya. Iki belum tuwek. Oke, matur suwun, Pak Mut. Aku tak lanjut neh sik delok sawahku. Serene kok bibite barang kurang. Ini kono kena bolor, kena aku kok ya kentekan bensin ngene montore bae. Iki kadung tengah sawah. Sik ndelok bensin sik, Bos. Oke lur. Enak ning kono lebak nih. Nemu bola koyoke gelem lek iki lek emang rada ulet. Wis apal paling. Nah, iki lho. Oke, kita endah teh. Wis lek diparani ngono kira-kira piye ya tanggapane? Jak ngobrol sedilit ngono. Wis pokoke cocok nih, ini alon-alon nih kayaknya, alon-alon nih mlaku iki, aku ben kaya ora ngerti ngono ae. Ngono ya lur, menang lho ya, iki gubuk damai selalu yang ada di sawah. Halo Pak De. Assalamualaikum Pak De. Peh. Lah sampean ki sing ndaut. Isih rendaut. Lah tak kira lek wis tandur sampean ki. Terus Beh. Lah wis dhuwur ngono Pak De. Lah kuwi wis dhuwur ngono.
Dan nek ku mbuh jare Kak Kiwit mangko kaya arep kurang ngono bibit aku yo urung ero. Pak Kiwit ngene wangun. Mbuh. Ora, Anu tole lara to? sesek. Ki piye? Alah ya sesek wae. Ah, yang ini kita cocok gak nih? Suarane telepak telepuk nih Daud di. Kalian pisang kok ya untuk menjalankan. Kemes ki. Kapan ya tandur kemes? Kemes. Itu kan sih Rebo. Iso iki jauh kan. Ini jelasan. Jelasan Pak. Tapi saya kayak penak no datane. Ya. Rada angel lah. Ini kok. Kalau aku ini enggak ada kemana. Lah aku wonten bensin ning kono. Lah aku. Waduh. Kolene piye ya iki? Lah yo sesek kok. Dek iki yo wis. Ora kuat yo ora ngono. Iya, alah do medhi menggeh ngetne mesakne. Iya ning kotak kono. Weh yo semut abang tok nyakot. Tapi iki pirang dina, Mas, De? Iki to. Heeh. Iki umur 27 dino. 27 dina. 30. 27 rek iso ditandur kok anu. Mau saya 27. Tanggal tanggal 27. Itu kan apa? Iya. Itu kan pertama kan kayak 6 ngono kali hampir. Tapi nek standar ini asline umure teko pirang dina ya. Menurut sing apik-apik masih standar. Ya 20. 20 selikur antara kuwi ya. 15 segede 20. Kuwi sing anakane akeh ngono. Heeh. Berarti lek ngene kan rada ombal ngono kan terus. Ombal ora enak iku. Aku yo cigel. Iki kok ngendi oleh sampean? Kongkon gede, ngene gede kuwi. Anu ngene ku pari gede. Kan Aku tuku ngene mberi katen kon. iki kan tapi cuma Pak Iri kan gak ngono to. Kan juga orang gak ngerti. Bukan. Tapi anu ping pira? Tanduran ping pira? Ya arep pindo iki. Arep pindo iki jan. Wah, isih jos. Lah oleh label sampean dhisik ngendi? Label kayak pemerintah dhisik kae. Tidak tandur. Tandur pisan di ini. Dengan oleh telu kok piro kan. Tandur. Ngono kula bosku ning kene iki sing kadang-kadang sing rada kesulitan iku golek bibit sing label. Sing isih F1. Masalahnya saya harus nekakne kon Jawa ngono. Kadang-kadang bibite iki sampai tandur ping 3, 4, ping 4 akhirnya ya ndak begitu maksimal ngono. Tetep beda nek bedane sithik lah. Karena malah di sawang ki ya ndek dhuwur ngono kae. Aku wis demen ae to cigelis sih. Aku iki gil. Nek aku ya cigelis ya. Ini orang ndak sampe aku ndak. Iya, aku cerang ki urung uyun dhisik kae. Wah, kurang gak ngono. Bakna anu Made kaya lek ngambur bapak ki penak banget tibane didaut. Dek yo apik to bakne iki. Kayak awu wae lho. Ora sing ditelemeki iki lho. Sing ditelemeki iki betinku beginku piye ya. Cuman mbet andure piye. Sampe lek kaya didaut ngono ya penak. Aku jajal iki. Iya, masih anu, wong pesane Bapak Ibro mang lho. Karo Pak Tim atau Pak Man. Iya apa? Jangan bapakmu balik Balik lek tandur. tandur dhewe mempengaruh diborong dhewe lek. Ngene iki lho bolo sidane panggah lek ning sawah ki
oleh bolok manggan iki lho. Pokoke cocok ae. Iki pokoke wis dijak ngiyup ning gubuk wis bacot pokoke ngono tenan pokoke sampai sore-sore ngene iki to. Dia menae lah aku ngene wis. Oh. Pokoke oke. Iki gubuke Mbah Mul apik, Bos. Nek ku urung oleh bantuan kok ya urung apik. Kayak ngene iki. Jan seger tenan pokoke lek iki wis masuk. Maklung. Oke, bola cocok kayak lek ngene iki. Lingguane barang ya enak. Aduh. Memang lek ning sawah iki memang pikir-pikiran rada jibek-jibek iki mlayu ning sawah ambil ndelok tanduran iki ajake semalih mau warem ngono ajane. Lah surana barang ya rek ayo urung mulih. Endi lah yang kasih dia jontan garu itu nek. Garu ning ndi? Ning kono kulon etane Mbah Sawal. Kira-kira wis tandur kabeh. Wong kono iki udan mang aku, kan aku esuk mandat lemit. Heeh. Kuwi ngene wong garu jontan barang beh. Paling surana kuwi lah. Lah sing gulane bibit, sing gulane bibit ae ngendi? Oh ya kono kuwi. Lah jere lah kae sing didol ning gone Om Lapang kae. Lah kae entek. Entek. Lah aku sing golek kok muari to. Embuh kok ya roh kae. Yo mel. Apa surana iki? Lah wong pas ning langgar to. Ya nakokne, jere dingi oleh bibit rewijik ngene ndi. Muari kok ya roh. Ae mbah diparane apa ora? Alah muari pol banget. Kono kan rong tanduran. Iya jere emang lek anu ki ning kono kae. Gek rangu oleh dadi berangkat tok lah kok. Kuwi ke memang kan aku golek omari sing tak tanduri iki rodok kerep to. Kuwi ya kowe nyawa sing ngesor ngene iki witure. Iya. Boleh. Lah kuwi kan sing kene iki, sing lembet Petrus kae. Sing di sawah kuwi. Ora sing sirku kan arep tak tandur kerep to, liyane biasane kan loro siji ngono kae. Oh sing anu to sing ngene nyetak anyar kuwi to. Heeh, wong tak golek ning kono. Lah cuman memang iki bibitku iki cilik-cilik kayak ora babar. Empuh bapak mang lek nandur iki sak tekem ngono. Marane yo apa dijimpiti ngene kan Cilik-cilik to. Kalau aku sing cilik. lah sak sore kuwi madhe nek wisikan. Ora, oleh usik kari de. Lah nyatu nek kuwi umure isik ya wis 18 dina. Dina ya. 18 dina padahal iki. Wong tanggal 8. Iki tanggal piro? 18. Tanggal 20. Lah iya kan aku kan tanggal 1 kae. Bang siji. Pas tanggal 1 ngambur. Ya ature piknik ayo piknik ning Ya sawah. rambut dina iki. Iya. Penting standar. Lah ndak diingi, ya wis 19. Cuman memang ki ora doa boleh ora tak pupuk. Lah sampean kok pupuk? Apa kok titik kan? Lah ora tak pupuk blas kok. Aku ki wedi ta pupuk. Lah iki sak main iki. Bah, Wedi rek tapi ya sarok kaya lenyut ngono dene. Lemes lah kaya. Lah nggone umit kan carane anu apa? Jerene lek ngambil. Dasar. Heeh, dikek pupuk dasar. Iya, kuwi bagus. Aku kira jajal. Oke dasar itu. Urung jajal lah. Apa ya sangi? Miki selalu dasar terus. Lah ya pon sekali rene. Heeh. Aku petiku ki lek londet karena urung jajal aku. Petiku. Lagi di umur seminggu ya aku kan. Tapi mek tuwa dik bang iso tak mampu ya wedi lek londet ngono kuwi. Iki kok anu mene, kok lega apa ngono. Ora tak garis malah iki. Tengah ya ora, selangsung ngene. Langsung ngono. Dadi iki ngono kuwi diingi. Api kan tengah iki garis tapi lek nek waktu terus nyemprot kan. Kan iki kok galane kan teko iki. Ora kan nyemplung-nyemplungan. Aku yo ngono. Tak gawe jujur kedoane. Ser kuwi kan arep tak nggih tandur kan dhisik kae to, loro ya wis loro-loro ngono kae. Lah terus ngompol ngene sapa ngene Parisurana lek. Loro-loro rong iji. Kaya nek kuwi lagu nandur kan
legawane apa? Oh, Oh, rong larik to, Rong larik. terus legawa. hmm. Mari ngono rong larik neh. Loro siji apa siji? Loro siji. Loro siji. Dadi niki loro gang iki 20 cm, terus Hmm. legawane ki 40 cm, tak nggih Nggih, anggon. anune neh, bibit 20 neh. Hmm. Ngono. Kowe pernah sedingi sing yo ngono iki. Lah kuwi ding yo ngono-ngono. Hmm. Sing edek anu ki yo ngono. Sing pas bedeng ya. Iya. Tapi proses kuwi asile ki ora kacak ade tapi ngene bater-bater ya meh padha. Ya, padha ae malah lego jan sepuluh. Ngurangi bibit. Kae kakek sik widik-widik mulai. Endi? Ngono ae. Aku ora mangkat kok, aku sing ngono omah. Lah jan aku ora balik, mlaku karo Pak Soiman. Bener pas kono. Aku cek ngono mikono. Jan-jan Nyukup ning kono wis jane. terus ini baru kan ngorok nah aku ngono omah. Wis aku balik. Pak RT. Pak RT juga baru pulang sama. Pak RT iki sanggon sing ngono kuwi. Aduh, sampai Pak RT gini. Oke. Paling ya sakmono ae, Bos. Videone engko lanjut neh sesuk golek bola neh. Ngono lho ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urung ke kata-kata. Dina bendina kuwi kudu saban sinaban untuk menjalin tali silaturahmi ben aja pedhot. Jarene kuwi lek sering menyambung tali silaturahmi kuwi rezekine saya gedhi, pasaduluran barang saya kuat. Ngono lho barokah Allahumma amin. Jos. Piye ning gambare?